Yo oke guys, kembali bersama saya di Anime Channel dan ini sedang mereview peternakan kenarinya Mas Gembor. Iya Mas Gembor iki. Wah, kok wote-wote. Siap produk burung ini iki. Wah, dikai vitamin Gen Fit. Terus langsung cus, iki kok kosong. Iki AF Mas yo. Ngene iki modelnya. Yorkshire. Urung produk kabeh lur iki ngenten ono Mas Gembor produk langsung cus rene. Ya sekedar nggak YouTube ini kini. Oh, kandangnya mending lur kipas gitu bengi di kipas manuke ini susumu di review. Wih, wah pakane iki koyo masuk kabeh. Gucci Bird Farm Tulungagung. Engko tak review nih pejantane Yorkshire. Iki wonge ote-ote ora gelem ngomong. Iki apa nih Mas? Kok suplemen nih? Kan nambah birayu apa piye maksudnya? Lo anu mbor sawi nanduro lho. Sawi putih ya? Api sawi ijo jane. Karo anu gua apa? Godhong mengkudu lho. Lagi gacoran maksudnya. Isti. Tetes sih. Iki kok wis mlebu grup. Hit absen kan. Pejantane Yorkshire. Gedine sak trocok. Oke, cukup begitu saja review pada malam hari ini. Sampai jumpa kembali dan selamat malam.